matur sembah nuwun mekaten kala mau menggah setunggaling tembang pembuka saking kula sakonco garangan elit community rina wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra jero ati kadung tresna kayung yon marang slirane satemah lara asmara bingung dawai apa bingung Apa? lamat sudah jatuh tejanya Anda bisa-bisanya begita ya? gampian jenenge MC Dek ora ngono ora Meletek. meletik mripate mangga Lamat wis katon tejane yen wong rangkaton manjara
Nggih, sampun Kok nenggani kawit menawi- kala wau kok. Apa jenenge? Dipersilahkan nih basa Jawane apa? Dipun- Diaturaken. nggih, dipunaturi. nggih. Sugeng siang, selamat siang Mas, Mbak. selamat. Kalih sinten? Kalih sinten ya apa? Dengan siapa? Namanya siapa? Ana atas nama. Hah? Atas nama. Aku gak suka di atas, Mas. Dhuwur jeneng berarti. Oh, oh iya, atas nama dhuwur jeneng. Kalih sinten, Mas? Saged Jawi to? Oh lho, saged Jawi jawabnya mboten. Saged Jawi jawabnya mboten. Sekedhik. Sekedhik, saetik-saetik deui. Kalih sinten Mas niki? Kenalan riyen Mas sinten? Arjuna, Mbak. Mas Arjuno, nek saking mriki. Oh, iki Masnya ketinggalan. Mas sinten? Permadi. Sunada. Lah kalau sebelah sini Mbak siapa? Suaraku kok wis esek-esek ngene ya, Mas. Lah mbok entekke wae. Ya maklum pekerjaan sampingan kan saya juru parkir ya kan. Wengi wayangan awan campur sari kowe ki golek apa to, Pan? Opa. Lah, saudara-saudara sekalian, untuk air mineral Ya. dengan Mbak siapa ya Allah ayune Mas. Kayak Untung bojo- jenengan wis duwe bojo ya. Kaya bojoku. Heh, Kaya bojoku. bojomu ya kaya ngene iki. Ora patek, Nonton lho. biasa. Siang Mbak siapa ini? Mbak Ika. Mbak Ika. Mbak Ika kalih Mas Arju, kalih Mas Sunada nggih. Ada siapa mau jenenge aku lali? Sohada. Ada request lagu enggak? Oh, nyanyi dhewe ketok ya Mas ya? Biasanipun ngendikane Oh, ngoten. ngaten. Ada lagu apa? Biasanya lo, Bos. Oh, ngon. Oh, lho. Oh, wis biasa. Biasa Ayo, lagi wis. kawitan. Ya wis lah. Apa Mbak? Ya ngono to mosok ora. Apa Mbak iki? Habis ini mau nyanyi ya. Habis ini nyanyi ya. Oh ya, tak barne sik bar iki rene. Ya, siap. Terima kasih Mbak Ika, Mama. Pacaane wiro sableng. Asik no. Ya ora. Pacaane Oh, asri seroba. nggih, langgamipun kadung tresno. Monggo sing ngersake podang kuning. Sur. Sur. Seawan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggone sing tak sayang. Muter-muter mider anggon goleki. Ora krasa esuk awan ati wengi. Kegancangan tak rintik saka
Pak De. Siap Monggo nggih? Pak C. Ingkang sampun kepareng kondur nderekaken konduripun. Matur sembah nuwun. Saksi sewa Pak Yana monggo Pak Yana. dasar ayu lancer kuning ora mokal atiku dadi komeng sesama setitik aku wis rimo reno tak anggo tombak kangen kurina wengi tansani wong atiku tanpa solali Satu-satu aku sayang ibu. Dua-dua. Soha soha. Oh, ah. Sayang semuanya. Salimong atiku kayunya selagamu saya nambahi bangun. ayu lancer kuning ora mokal atiku dadi komeng sesama setitik aku wis rimo Hafiz. Kangen kulino wengi. Bintang kecil di langit yang biru amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. Tansah liwong atiku kayung yon selagane saya nambahi bangun dasar ayu lencer kuning ora mokal atiku dadi komeng dino kira aku wis limo nangan tak padha kangen kurina wengi turu atiku tanpa solali. Nggih matur sembah nuwun keluarga kang saking Gilingan Bakso.